Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ashghil adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in لرضا الله وبشفاعة رسول الله إلى هادية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sadaqallahul azim wa sadaqallahul azim wa ba'd. Hadratul mukarramin wa mukhtaramin, khususan para alim, para ulama, para kiai, para nyai, para sesepuh, pinispuh, aji sepuh dalah sedaya para kasepuhan ingkang kula ta'zimi, kula bekdani lan mugi tansah dipun mulyaken Gusti Allah. Wabil khusus dumateng panjenenganipun pejabat pemerintah Desa Bungkanil, panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang pundi Pak Lurah. Oh nggih. Sak saha Ibu dalah sak sedaya jajaran perangkatipun kang kula hormati, kula bekdani. Mboten supen dumateng panjenenganipun panitia penyelenggara pengausan dalam rangka halal bihalal ingkang mugi-mugi sedaya kepanitiaan pikantuk tambah kamulyananipun Allah Subhanahu wa taala. Boten sopan dumateng sedaya para jamaah, para tamu undangan, hadirin hadirat ingkang mugi-mugi tansah Allah paringi tambah lembut manahipun, paringi tambah mulya ganjaranipun, sehingga wonten dinten wekdal siang sonten sakmenika Allah tansah lebur dosa-dosa kula kali panjenengan sedaya. Boten sopan dumateng grup kasidah New Dinada Musik, mugi-mugi tambah laris sing manfaat barokah. Jajaran Badan Otonom Nahdlatul Ulama Suriah Tanfidiyah MBCNU, Muslimat Sahabat Ansor Banser Fatayat Ibnu IPPNU, sabanung pimpinan anak cabang ranting lan anak rantingipun ingkang kula ta'zimi kula bekdani. Sedaya para rawuh sanak kadang bapak saha ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Sepindah derek ngaturaken matur sembah nuwun sanget dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sebabipun siang sakmenika Allah ngridoni nyempataken paringi kesempatan kula saged kita mriki. Asbab tanpa ridhonipun Allah kula boten mungkin dugi mriki, Bu. Makin iki mawon kula wis putus asa banget wong dalane ngane mandeg nang ngarepan mobil temangsang lu dalan kur muat mobil setunggal tok niku. Jadi ngagem GPS diparingi dalan sing tikus malah kegencat niku, masyaallah. Terus masyaallah lah. Tapi alhamdulillah atas izin Allah tasih dipun izinaken diridhoni saged dugi mriki niki nikmat sing luar biasa. Didoakan mugi-mugi entuke kula berjuang wong kathah teng margine wong ngaji sih paling sejam 2 jam. Dengun niku teng margi kula nggih nyuwun didongakaken mugi-mugi Allah ngridhoni garwa ngridhoni angsal ganjaran. Sebab mangger wis kesel-kesel macet, kadang turu nang dalan
madang nang dalan. Kadang ganti benang dalan Bu niku estu niku. Bisa orang ini ganjaran kan iman-iman. Nggih, didongakaken nggih Bu nggih. Salawat salamipun Allah mugi tansah kalunjuk katur dumateng ngarsa dalem baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula kali panjenengan sedaya sami tenggo syafaatipun wonten dinten kiamat. Allahumma. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala niku nanti paring pitedah dipun sampaiaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula limatur badhe mboten kathah-kathah, sepetil tapi komplit. Supados yen mboten kesontenan melas sebab kula tesih wonten dua panggenan malih sing angger telat maning otomatis ya tekan ngomah nunggu kapan padahal ngenjing-ngenjing nggih ngaos malih nggih. Mungkin le ngaos ora pati akeh tapi komplit, ora pati suwe tapi komplit. Nggih Bu nggih. Dadi le matur manten cepet. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti ngendika ngoten. Niki kalimatnya Kanjeng Nabi teng kula ngeceklan banget, Pak. Ibaratnya wong mbok gagahe kaya ngapa, orang mungkin wani gemagus sangarepun pirsa niki. Wong pintere kaya ngapa, orang mungkin wani keminter nek pun paham kali sabda niki. Wong sing paling sugih ya orang mungkin semugih marang mireng sabda niki. Sebagaimana kula wong sing ana ora tayang apa-apa barang mireng sabda niki kerasane kayak nyong urip kaya ora kanggo gawe temen. Napa ngendikanipun Kanjeng Nabi bahwa setiap makhluk Allah niku diparingi kahanan seneng kalih susah. Tapi wonten setunggal makhluk Allah ingkang diparingi jatah sami ning nasibe beda. Jadi wonten makhluk Allah sing diparingi jatah pada tapi nasibe beda. Ih bocah lagi teman Muhammad bukan yang udah nak kayak gimana ini. Tegal balik mau lihat orang. Berarti nih setiap mikirnya bisa jadi salim ya tak gawa bali. Salim kalau seneng lali. Lah sing dimaksud diwehi jatah pada tapi nasibe beda sing kaya ngapa terus apa? Makhluk ingkang dipun paringi jatah sami tapi nasibe benten nggih menika menungsa nyong karo ikan. Kula kali panjenengan diparingi jatah diparingi sangu dengan bobot yang sama. Diparingi sangu dengan jumlah yang sama, tapi kula kali panjenengan gadai nasib sing beda-beda. Bahkan jenengan tindake sareng kali kanca batir ngaji temriki pun kondure ora kabeh ulih pahala sing sama. Sami-sami jenengan dahar serek kang pengawasan mriki. Ana sing rasane enak banget dahar niku ngaji wareg. Ana sing deleng tok bentuke wis ora kepengin ngemek. Gimana? Jatai sama Pak, ning rasane benten. Menungsa urip teng alam dunya Allah paringi sama nurun ala nur. Allah paringi kemudahan dalam setiap kesulitan. Allah paringi penyelesaian dalam setiap masalah. Allah paringi penerang dalam setiap kegelapan. Ning ora kabeh wong bernasib sama, tergantung bagaimana cara pandang mereka menerima. Maksudnya Mbak Afifah matur kados mekaten napa? Dinten riyaya Idul Fitri ora gur nyongtok, ora gur lurai tok, kabeh sing dijaluk kepingin meraih kemenangane Allah. Gini mboten? Puasane pada sebulan deng puasa. Mungkin ana sing ora sebab sakit tapi ya bayar fidyah. Gimana? Mungkin ana sing ora karena hamil karena menyusui ya tetap bayar fidyah yang kodok puasa. Mungkin ana sing haid akhirnya mboten saged puasa. Tapi tetap Ramadan kula jenengan sebulan penuh
sami ikhtiari ben sempurna golek ibadah. Ya pada golek bayar zakat fitrah. Ya pada traweh berjamaah. Tapi tanggal setunggal Syawal jebule ora kabeh menang Bapak Ibu. Ora kabeh menang. Allah maringi kemenangan datang sedoyo umat Islam ning ora kabeh menang. Allah maringi ning ora kabeh nampani. Ibu, Bu, niku sebab kenapa panjenengan wis pada kondur kok bisa balik maning? Kalian mboten kepengin angsal kemenangan, ora mungkin. Kula wani yakin jenengan pun ya ana perasaan kira-kira yang termasuk sing meraih kemenangan apa ora? Sebab nek ana bahasa meraih kemenangan berarti ana sing kalah. Gimana? Orang mungkin disebut menang nek langkah sing kalah. Bisa nih disebut menang sebab ana sing kalah. Lah nyok karo Rika ki menang apa ora? Kan kayak niku sing dadi permasalahan. Gini mboten? Gini mboten? Mula ngantos Kanjeng Nabi ngendika, aja nganti kowe dadi golongan wong sing kapitunan sebab kencote pada karo batire, ngelake pada karo batire ning ora ana ganjarane. Kenang apa kok aja ngasih kayak niku? Sebab niku golongan orang-orang yang kalah di hari kemenangan. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Ibu, umpama dunya iki saklawase ora mungkin sira kuat nyanggane mergo urip iku kaya mampir ngombe ora kena nganggo sekarepe dhewe. Ojo nganti leno ojo nganggep sepele mergo urip kuwi ana syarat tuntunan aku firmane uga sedaya sabdane ojo nganggep sepele mergo apun saknate ramai dosa wong sing pengen susah sinaos orang dunya males ibadah orang itu sapa wong sing pengen rekoso sinaos orang dunya kakean kosong mula kudu gede waspada aja nganti padha lena ing sedaya pinaringan mulya swarga ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rafiq syadi wa Afar
Ali Muhammad. Kanjeng Nabi paringi dawuh, Pak. Apa maning ku perkara sing apik. Wong lagi perkara sing elek, contoh kayak main judi, Pak. Boxing dijaluk menang. Gimana? Kayak elek loh, perkara elek loh. Bojone Rika kok main sengit, tapi yang gak menang ya seneng nih bilang. Kayak perkara apa maning niki perkara apik. Maka sing disuwun sedaya pasti kepengin menang. Sedangkan kadang menang mungguing dewek urung tentu menang mungguing Gusti. Kowe kenang apa Kanjeng Nabi paringi pitedah angger arep rampung bulan Ramadan kudu dipastikan kabeh resik tur anyar. Niku ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi nek arep Syawal teng akhir Ramadan kon kabeh dianyari karo resik. Iki kadang-kadang cok cara blok salah persepsi. Kanjeng Nabi ngendikaken kabeh diresiki kabeh dianyari dadi kabeh serba anyar. Kudung anyar, kutang anyar, cawet anyar, klambi anyar, kathok anyar, kubluk anyar. Gimana? Cat anyar, rumah anyar, motor anyar, mobil anyar, bojo dianyari. Nanti kan sewu bu di lampu utang-utang kan badang arep ben urung rampung cicilan klambine. Sebab bada klambine kudu anyar. Padahal ingkang dipun ngendikaken kon anyar datang mriki sanes sandang sing dianyari. Sanes papan sing kan diresiki. Tapi ati kalih iman sing kon bersih kali anyar. Ibu, mulane kula matur. Kanjeng Nabi ngendika kabeh mungkin bisa puasa. Kabeh mungkin pada merasa kena ngelak, yang ngelih, yang bayar zakat, ning nang bulan Syawal ora kabeh menang. Na'udzubillah min. Mudah-mudahan tidak termasuk kula jenengan sing mboten menang niku wau. Allahumma kula jenengan termasuk tiang sing menang. Allahumma. Ki ngerutu bangkulen apa rane? Bungkanel. Yang ngerputu bungkanel yang tak wis anu jadwal esuk masih berbeduk dan yang wis ora ditampan ya. Estu niku nek ora bungkanel niku wis biasa sih pun pernah sering malah zaman-zaman badak kan sering telat nih karena margine macet. Siki kadang wonten sing maidut itu mangkate gasik lha wong mau bengi bali jam 3:30 esuk. Nyong kon mangkat sing gasik sing kepriye iki lho. Segasik-gasik ini tetap jam 7 kaya menungso ya kepengen kelon barang maning Rika. Segasik-gasik ini jam 7 tetap Masya Allah nih dong angkat maring sehat ya Bu nggih. Ki nek ora bungkanen nek ora lurai sarungan kuplukan wis ora mungkin ditampa orangnya. Masya Allah. Lah di antara kula kali panjenengan sing rawuh teng mriki. Karena ora kabeh sempurna puasane, Mbok. Gimana? Orang kabeh sempurna zakate, Mbok. Orang kabeh sempurna traweh, Mbok. Orang kabeh sempurna salat sahur kali bukane. Mulan jenengan Allah gempalaken wonten dinten siang samenika sebab Allah Subhanahu wa taala banget emang kali panjenengan. Di lampu wis kundur wis ucul-ucul bisa klamben maning mangkat maningan sing kudunge kebalik marang ae. Saking gugupe mbok surat bubar. Ndelengi kudung kabeh apa iya Pak. Sebab Allah banget emane kali kelonjan aja nganti sia-sia goling ibadah sebulan malah dadi bodol ora kanggo gawe. Ibu kon dianyari kon diresiki ati kali imane. Pertanyaannya Mbak Afifah kula kepengin ngertos sebenarnya kula niku menang apa kalah. Nah, ciri-ciri wong sing kalah kuwi sing kaya ngapa sih? Kan iki Mbak. Dadi jenengan saged ancang-ancang pumpung syawale sisuwe. Dadi saged diistiqomahaken, diikhtiaraken ben bisa meraih kemenangan teng bulan iki. Ngaten nggih Bu nggih? Walaupun jane sejatine angger mungguing firman kali sabdane Kanjeng Nabi mandan telat mung kudune meraih kemenangan kan wingi dumagi bulan puasa jenengan ikhtiar. Tapi mau ngenanu Allah mau melas mau asih insyaallah langkah barang telat monggo mungkin diikhtiaraken. Sinten golongan tiyang ingkang sami kalah
ingkang boten meraih kemenanganipun Allah Subhanahu wa taala ana 17 pira. Nah, ngotak wae loro disit lah, gampang kurang ae Pak Lurah ngundang ping 15 maning. Sing pertama, sinten golongan sing kalah niku Allah Subhanahu wa taala ngendika wong sing ingkar karo agamaku ngendikane Allah. Jadi wong sing kalah niku tiang sing napa? Sing ingkar. Allah ngendika teng Al-Qur'an. Kula tak maos panjenengan midhangetaken. Nggih. Biasanya kalau maos jenengan nirakaken niki midhangetaken sebab kawula saweg halangan dados sing mboten saged maosaken Quran nggih. Wonten surat Al-An'am ayat 4, 5, 6 dan 7 wonten kitab tafsir Jalalain Allah Subhanahu wa taala ngendika bahwa sejatine kowe ngerti ora sih kepenak uripmu susah uripmu kuwi kabeh aku sing gawe. Lah wis ngerti aku sing gawe dunya seisine ki kabeh nang genggamanku kok ngasih anak golongan wong sing pada ingkar karo agamaku. Sinten tiyang sing ingkar niku ya Allah? Ya kowe wong sing bakal tak wahi balenan. Balenan ki bahasa Indonesiane kembalian. Orang yang akan aku berikan kembalian amat sangat pedih, yaitu jahanam yang di dalamnya materiale kabeh terbuat dari api yang sangat panas. Jadi kembaliane nggo wong sing ingkar karo agamane Allah nggih menika jahanam. Jahanam niku napa? Neraka sing kabeh materiale digawe sekang api sing panas. Misal teng mriku wonten gelas ya gelase materiale api sing panas. Teng mriku wonten lawang-lawang ya kusene api sing panas. Tiyang sing ingkar kali agamane Allah. Sinten golongan tiyang sing ingkar kali agamane Allah? Yang pertama, nggih menika tiyang sing tekane beda maning. Dadi kawit Ramadan taun wingi tekan Ramadan maning. Tekan Ramadan sing arep kelakon menaruh dendam terhadap saudaranya. Niki tiyang sing ingkar kali agamane Allah. Wong sing tesih menaruh dendam dengan saudaranya. Jadi ana budaya halal bi halal. Halal niku sah, bi ketemu halal sah. Jadi halal bi halal sah, ketemu sah. Ibu nyong ora duwe dendami karo wong liya. Nyong ora duwe dendam karo sedulur, cuman angger nyong kon takon karo kae di siti jangasi. Iku jenenge dendam napa mboten? Dendam. Nyong dendam ora me karo wong karo dulur karo warga ora dendam ora. Tapi angger nyong kon petukan karo katakon di siti sorry. Jelek. Niku namine dendam napa sanes? Dendam. Landaran yo ora lomba FIFA ora dosa ora wong anu nyong ben dina-dina salat. Dina-dina ngaji sedekah nyong ya alhamdulillah ya loman. Masa ngana nugur nyong anu sengitan karo dulure nyong sing kae ben kae sing disiti masa nyong arep dosa. Belum tahu dia. Suatu ketika ada seorang muadzin. Jenenge muadzin kan sholat mesti nang masjid pak. Wong ana tukang adzan. Muadzin niki meninggal dunia. Lalu seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apakah kiranya muadzin itu nanti dijamin oleh Allah untuk bertemu denganmu di surga kelak? Karena engkau pernah bersabda, engkau pernah menyampaikan sebuah kalam bahwa siapa orang yang cinta dengan masjid maka mereka akan dekat denganku di taman surga. Lalu Rasulullah SAW ngendika hurung genah. Loh, kok hurung genah ya Rasul? Niku muadzin bukan adzan biasa ke masjid, biasa adzan biasa jamaah kok. Wong kula kadang mboten pangkat montong niku dubrek-dubrek disamper kudu melu mangkat bareng. Niku ahli masjid mosok hurung genah mlebu swarga napa mboten? Kanjeng Nabi mileni malih hurung genah.
sebab malaikat Jibril pernah menyampaikan sebuah kabar kepadaku bahwa sejatinya ada golongan orang yang sholatnya tidak diterima, puasanya tidak diterima, hajinya tidak diterima, seluruh amal ibadahnya tidak diterima jika sekali-kali mereka qati'ur rahim, memutus tali persaudaraan. Sedangkan si fulan yang biasa menjadi muadzin, yang biasa azan di masjid, yang biasa kau lihat sholat berjamaah di masjid, seumur hidupnya dari semenjak balik dia tidak kenal ora gelem serawung karo kakange dhewek. Gara-gara gue Pak Bu, gara-gara orang mawuhi kakange dhewek, akhirnya sholat ora kanggo gawe Pak. Kowe dijembreng kuping Rika. Mbok karo wis ngaji ping 17 sholat sih sedina ping 5 beri kaping 16 tambah sunae nggih. Ning ngono karo sedulur nyemet dulur mau medhot peseduluran la yadkhulul jannah, ora bakal mlebu surga. Allahumma kavus. Iki masyaallah. Masyaallah. Lu sering terjadi kok Pak, sering terjadi. Bisa mau gara-gara pilihan lurah, kakang adik cerah, gitu betul. Padahal lurah-lurah ini sih pada nyalon ya biasa ngopi ya bareng ya Bang Lurah. Ngapa-ngapa bareng bisa botolnya sing jan ora takon-takonan bareng kakang adik. Wis pirang-pirang tahun padahal. Pirang-pirang tahun. Masya Allah. Pirang tahun? 10 tahun. Masya Allah, 10 tahun bisa orang takon-takonan nangon kanak-kanak kene tanya ora. Masya Allah, Masya Allah. Niki hati-hati la yadkhulul jannah. Kadang-kadang anak wong anu jan kakang ngadi metune bedalane pada ketiyeh pada bisa ora takon nanti pirang-pirang puluh tahun gur sederma bagian warisan. Sebab anu adine kene wadon ngrumati rama biunge lagi penyakitnya nanti tekane mati. Ulihe wong anu wadine mesti separo lanang dindi lah. Pancen agama gone maringi pitedah ya kaya kuwi. Wadon ulihe separo lanang ulihe siji kan iki. Nek ana ronger iki berarti sing lanang ki ulihe siji. Sing senger iki dibagi. Kuwi hitungan hak waris nang agama Islam. Wong wadon ki pancen ulihe separo, setengah. Setengah ki setengah wong lanang. Setengah dulur lanang. Ning sebab rumangsa dheweke sing ngrumati wong tuane tekan mati kadang ora trima. Itu aja kaya kuwe lah mandan melek karo ngutek setitik. Biyunge lagi kepengin mengguri kotor ya nyong sing nyewoki. Pengen mangan nyong sing dulang apa-apa nyong sing ngrumati wong gari bebani kang Jakarta bebas anu biyunge mati ku gari ngrelok warisan sendeng-endeng. Apa wong ngutek jenenge kaya kuwe? Padahal pancen kaya kuwe bagiane, Pak. Muka paling pengadilan ngendi jawaban lengkap dan tetap kaya kuwe hukume. Gini mboten? Tapi bisa orang takon-takonan gara-gara masalah warisan. La yadkhulul jannah. Aja ngaku paling pinter dewek. Aja ngaku paling soleh dewek. Aja ngaku jenengan paling haji dewek. Aja ngaku jenengan paling bener dewek. Nek karo sedulur ora gelem nyemet dulur. Sing dimaksud sedulur niku sing pripun Mbak Afifah? Ana tingkatane. Sing paling utama rahim. Rahim niku sinten? Sedulur semahram. Jadi sing haram untuk dinikahi. Sinten niku sing paling utama? Wong tuane, kakange, adine, anake kakange, anake adine. Niki sing pokok jekok niki. Wong tua teng mriki termasuk mertua nggih. Wong tuane alias kaki ninine, kakange, adine, anake kakange, anake adine. Pokok niki. Lebar niku jangan ngurusi liyane silahkan. Tapi sing niki jenengan kudu disitakan. Aja malah kembali. Kalau wong liya orang bisa, kalau wong dewek jelek.
guru akeh ngeduk. Ibaratnya iki ya. Wong beda niku biasanya kan sing paling banget dipen-pen ki nastar. Kaya nyong hari ora mangan nastare wong sing ak lah. Kula niku ngar ora mamnik rotine ak nyong ora gelem. Binyong senengane gur roti kacang, nastar kacang biar gaweane iku ora gaweane wong nyong ora doyan. Ora pernah mangan roti liyane gawe wong niku. Nastar kuwi gur kae roti kacang karo sing ana cengkeh, apa kae metu cengkeh. Ya gue lah, karo kastangel lah apa kae lah. Ini mboten gurih kae. Kuwi bener ora wong kuwi sing gawe nyong ora bisa, Mak. Ora gelem ora doyan. Dadi anggere wis ulih roti kang kuwe, urung badhe ya urung dibuka. Kok kayak gini kapat dan karo nyong lah. Bisa sulasine ora dibuka, ora ulih ana momek. Tertarik-tarik nang isor lapang, nang isor meja. Engko anggere wis wayahe riya ya nepi dijembrengi nang meja. Ki umpama karo gambaran bae lah. Nastaran wis dibunteli, wis disolaseni. Ijik-ijik ana tamu teka kan wis dibuka kok. Ki nastar ki paling enaknya ki urung dibuka ke isolasian gitu buka. Enaknya pol cicipi enaknya pol mesti ketumanan cuma dicicipi. Ning tamu gawe bocah cilik. Nang bocah cilik niki nastare diremet debanting ditek-tek. Kabeh semeja. Kira-kira dikarep ngomahi kamu ora? Ora mungkin. Wis ora apa-apa tenang ora jenenge bocah cilik kaya gue ora apa-apa. Ora apa-apa. Tapi jajan sing remet karo sing ditek anake Rika Damek. Ada diapa ngongone. Gini meneh. Bene kata gur letok ya kupingnya irungnya janggutnya untu terpeloti kabeh. Sebab niki sing remet anake dhewe. Lah menungsa kuwi kaya Pak. Nek karo wong liya banget emane karo wong dewek ora kepikir. Maka banyak jamaah-jamaah muslimatan nih kok sering banget curhat dong Mi kita gula. Mi bojone kula lah ngerkani wong liya emane pun. Angger lagi cukuran bisa nukokna udut berong slop. Gedene nyong arep bedet dasar short mawak-mawak dicorna bae. Sengit nyong macam ini biasa nih mana nggak kelasnya bojo lurah ini ngerasa kenapa bojone nyong lurah sih bisa masalah beda bisa masalah uruh bojone tok bangil yakin nih masalah bisa nih masalah jadi lurah kan mesti pelayan masyarakat sih. Ada orang layani masyarakat ya kadang wong wadonnya kudu gila dadi sing jenengan rasa kena ku urung sepirahe bulurah iki lho urung sepirane rika padha ngangluna bojone nyor karo batire jan masyaallah banget tapi ngar karo bojone dewek ya Allah urung sepirane bulurah siki misal bulurah bobaran kono tanggane ana wargane Pak ora bobaran jelas lurah nomor nusul wargane dhisik ibarate ini iki lho niku dadi urung apa-apa nih maka jangan pernah panjenengan merasa bahwa nyong urip anu susah-susah dewek liyane anu akeh sing susah sing diikhtiaraken kantun kaya niki aja kepengin senenge ngrubah wong liya tapi rubah dhisit awake dewek nek ngantik ana pasangane dewek luwih gemati karo wong liya ketimbang karo awake dewek berarti ana sing salah teng awake ki apa Ibu nggih oke siap Bu mesti ana sing salah teng awake dhewe sami ketika panjenengan kau meriksani wonten tiang sanes anten sedulurin jenengan kau karo jenengan orang rumat karo jenengan orang ngerah temut-temut mungkin dewek mengkonge dewek yen kuwi akhirnya nang kakange nang adine disepelekaken sebab dewek cok nyepelekna anake cok nyepelekna bojone dadi ini dibales teng Allah liwat kakange liwat adine jadi saling introspeksi diri ibu nggih jangan menaruh dendam agar lagi disalahin nang wong aja terus wongku jahat temen dia maring nyong aja astagfirullahaladzim ya Allah ki mesti nyong tahu gawe salah sing jenengan dereng ngapurani ya Allah ngapunten sangat ya Allah jadi marekna asbab kayak wong sengit karo nyong kayak wong jahat karo nyong mesti karena nyong tahu jahat karo wong dia lan jenengan dereng ngapurani wonge urung ngapurani ngoten ibu nggih jangan menaruh dendam ibu ben dadi ahli swargane Allah
Allahumma. Yang kedua, termasuk yang sing ingkar kali agamane Allah niku sing kados napa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, dia menika orang sing membiarkan anak yatim lapar dan hidup susah. Niki orang-orang yang termasuk ingkar kali agamane Allah. Orang yang membiarkan anak yatim piatu lapar dan hidupnya susah. Ibu, misal teng desa Bungkanel wonten yatim piatu, tanggung jawab sinten? Setuju betul kula sami. Ya tanggung jawab nini nek misal mboten setuju. Ya tanggung jawab lilike mboten setuju. Wong udu prunane lurahe kakae wong esing nang Bungkanel yatim piatune lurahe punya tanggung jawab penuh. Jenengan sedaya sing dados seksi sedulur teng mriki punya tanggung jawab penuh. Ngantos wonten lare yatim piatu sing kelaparan, sing uripe susah, sing dimintai pertanggungjawaban seluruh warga masyarakat sing urip teng wilayah lare yatim piatu niku wau. Ibu, Allah ngendika teng Al-Qur'an sing biasa jenengan waos, ara'aital ladzi yukad fadzalikal ladzi. Kowe kepen ngerti wong sing dusta karo agamane Allah, wong sing menghardik anak yatim. Jadi misalkan jenengan besok teng alam akhirat ditangeti teng malaikat, apa agamamu? Jenengan jawab Islam. Bisa-bisa jenengan ora dindel nang malaikat sebab nang dunya seneng gawe ngelih bocah yatim, seneng gawe susah bocah yatim. Agamamu apa? Islam. Jebret dipecut teng malaikat. Agamamu apa? Islam. Jebret dipecut teng malaikat. Jenengan akan bertanya-tanya, lu kenang apa wong kena nyong Islam kok nyong diamuki bae malaikat? Malaikat akan jawab, ya pancen agamamu Islam ning nang cangkem tok buktine akeh bocah yatim piatu nang Bungkanel terlantar. Naudzubillah min. Maka sudah menjadi barang tentu kewajiban Pak Lurah nggih, namanya orang meninggal setiap hari itu ada harus punya data pembaharuan setiap minggu setiap bulan. Anak yatim piatu di Bungkanel ada berapa? Penambahan itu jenengan betul-betul pastikan, jamin jangan sampai ada yang tidak sekolah, jangan sampai ada yang kelaparan, jangan sampai ada yang hidup susah, jangan sampai. Sami siapapun anak yatimnya sami. Mungkin ada yang ngomong aja, yang nggak anak yatimnya nu sugih warisannya akan dan ya orang perlu dibantu mbok ya. Mirengaken nggih. Dalam tafsir Jalalain surat Al-Baqarah ayat 220. Mungkin jangan kontur diwaos kiampak nggih kada Quran kok dalam. Ya sing kandel banget bukune sing derayapi ke. Lah jenenge Quran mbok lalen. Buka Quran surat Al-Baqarah ayat 220. Allah ngendikan ngoten. Nek kowe takon maring siapapun bagaimana carane kowe mempergauli anak yatim, jawabane ora lihat mung siji tok, sempurnakanlah hidupnya. Niki salah setunggal perintah secara sengaja ataupun tidak sindiran dari Allah bahwa kowe ora kena ngenyang. Siapapun anak yatim itu, bukan anaknya wong sugih, bukan anaknya wong kere, sempurnakanlah hidupnya. Suatu ketika Rasulullah SAW keluar rumah akan berangkat sholat Idul Fitri. Di depan rumah Rasulullah melihat ada anak-anak kecil lari-lari pakai baju baru, bawa makanan yang enak-enak, semua harum baunya. Nonton sing betul dolanan, nonton sing lagi ngedengakin klambi anyar sing orang diagem. Sedaya bersuka cita lataran dalam Kanjeng Nabi. Tapi ada satu anak laki-laki berdiri di bawah pohon kurma, wajahnya merah seperti orang yang sedang pusing kayak wong lagi mumet gitu. Jadi padahal ini ki bocah umurnya mau 4 tahun. Anak ini usianya baru 4 tahun. Bayangkan bocah umur 4 tahun dengan wajah yang seperti marah sekali, berarti anak apa-apa. Rasulullah mendekati anak laki-laki ini, tapi bocah niki mboten ngertos bahwa beliau niku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai di situ Rasul tanya, "Nah, Fulan, kenapa kamu tidak main bersama teman-temanmu? Kenapa kamu di sini?" Bocah niki mendel mawon.
Gelus teng Kanjeng Nabi, mas ki nopo dene mendel mawon kayong lagi jengkel napa terus sing nakal. Bocah niki seketika jawab, minggir, aku lagi mau ngomong karo sama-sama, aku lagi bubuk ketemu sama-sama, minggir. Ngendikane bocah niki umur 4 tahun pak. Lalu Rasulullah SAW ngusap kepalane bocah niki lalu ngendikan, jajal jenengan matur kali kula kula saged bantu. Anda apa mas? Matur coba mau kula saged bantu. Bocah niki langsung degek langsung matur ngoten, kok bisa bantu apa maring aku? Jajal jawab, kok bisa bantu apa maring aku? Bapakku mati nang medan perang dengan Rasulullah. Setelah ayahku meninggal, ibuku menikah lagi dengan laki-laki lain. Dan setelah ibuku menikah dengan laki-laki lain, laki-laki itu mengambil harta dari ayahku. Laki-laki itu mengambil rumah dari ayahku. Dan sekarang kau melihat bagaimana kondisiku seperti ini. Apa yang bisa kamu bantu untuk menyempurnakan hidupku? Niki sing matur ngoten anak umur 4 tahun, Mbak. Lalu temriki Rasulullah SAW mendel mundur mlepet teng dalem ngendika kali Sayyidah Fatimah, anakku tolong ambilkan baju yang paling bagus untuk diberikan anak laki-laki itu, ambilkan makanan yang paling enak, ambilkan mainan yang paling indah, berikan ke anak laki-laki itu. Sampailah Rasulullah datang membawakan makanan, pakaian yang baru dan mainan. Lalu Rasul sampaikan kepada si fulan, nak, ridhokah kamu jika mulai hari ini aku menjadi ayahmu, Khadijah menjadi ibumu, Hasan dan Husain menjadi saudaramu, Fatimah menjadi saudarimu, dan Ali menjadi pamanmu. Itu hal yang bisa aku bantu untuk menyempurnakan hidupmu. Lalu temriki si anak niki memeluk Rasulullah, berganti pakaian dengan pakaian yang bagus, makan makanan yang enak. Beliau lari-lari dengan teman-temannya, temannya tanya, kamu kenapa kok sekarang seneng banget, mau kajong menang baik jengkel cikit dan yang seneng teman. Lari niki jawab, mau aku ngelih aku siki suara, mau aku Raden Rama siki Muhammad bapakku, Khadijah ibuku, Hasan Husain saudaraku, Ali pamanku, Fatimah saudariku. Mau nih aku ratu sapa-sapa sika aku duwe keluarga, mau nih yang orang duwe tempat tinggal sika aku bisa urip karo Rasul Muhammad SAW. Setelah itu Allah turunkan firman wau surat Al-Baqarah ayat 220. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, selalu kula pegang ngendikanipun Abah Bapak, Masya Allah. Jadi suami saya itu Bapak suami saya itu pernah berpesan dengan saya yang saya sendiri itu sampai malu. Jadi anak-anak mondok di rumah tidak ada syahriahnya sama sekali, Mbak. Tidak ada bulanannya sama sekali. Jadi lare-lare niku mondok tidak ada biayanya sama sekali. Tidak ada. Dan khusus untuk yatim piatu tidak bayar sekolahnya. Padahal sekolahnya belum punya kami masih numpang di negeri. Jadi kami belum punya sekolah, baru pesantren saja. Otomatis kan nek orang bayar kan ditanggung, sing nanggung kan pondok otomatis. Saya pernah pada waktu itu sedang kondisinya tidak baik, maksudnya lagi kurang stabil finansialnya. Saya matur kali, Bapak, Pak, seandainya anak-anak sekolah jangan kita bebaskan, Pak, mungkin kita nggak akan kerepotan. Ada 100 santri itu semua makannya, tidurnya, sekolahnya pripun, Pak? Napa ngetikanipun beliau, orang anak bocah yatim sing siap dadi yatim, orang anak bocah yatim sing siap dadi yatim, orang anak Bu, orang anak. Begitu juga anake kulon jenengan sing mungkin saged, mungkin siang, mungkin sonten, mungkin dalu ditilar teng kula kali panjenengan. Napa jenengan kinten siap putrane kulon jenengan boten siap. Ketika kulon jenengan tesih sehat seneng ngrumati bocah yatim, maka ketika anaknya dewek dadi yatim mesti akeh sing ngrumati.
Ketika kulon jenengan kesisih tresna kali bocah yatim, maka ketika kulon jenengan dadi yatim, anak-anak kulon jenengan kathah ingkang tresnani. Maka jangan sampai kulon jenengan sepele kalih lare ya yatim. Mugi-mugi paring tambah istiqomah. Allahumma Allahumma amin. Tapi masya Allah Bapak Ibu, masya Allah, atas izin Allah setiap mau lebaran itu paling susah. Bapak kami sekeluarga itu paling susah. Alih bojone kula bojone kalih. Jadi paling susah. Kebutuhannya kata proyek-proyek itu karyawan bayaran double-double kali THR-an. Setiap mau lebaran itu pasti susah. Karena tidak semua proyek itu cair bareng. Hamin 10 Hamin 7 itu kami masih butuh uang 4 miliar Pak. Hamin 7 masih punya kebutuhan 4 miliar untuk bayar tanggungan. 4 miliar Hamin 7 lebaran. Padahal uang harus dibagikan Hamin 2. Berarti Hamin 5 dari uang dibagi. Ini paling telat Hamin 2 sudah dibagikan. Tidak punya pandangan sama sekali. Boten nonton proyekan sing cair artone sama sekali, sudah tutup semua. Sampai hari ini bank sudah tutup, uang belum ada yang cair sama sekali. Kebutuhan hari ini bank tutup tanggal 28 wonten niku. Sudah tutup hari ini, kebutuhannya masih sekitar 2,5 miliar. Golek nang ndi jajal bayang. Hari 2.000 perak, 3.000 perak dah. 2,5 miliar sampai ngarep utangnya beda-beda. Dan itu uangnya orang Bapak Ibu. Itu haknya tukang-tukang teng proyek. Masya Allah. Tapi berkah dongane lari-lari yatim. Pagi kami sudah pasrah. Bapak tindak teng kebun. Bapak weling kali istri-istrinya. Loro sih bojone. Sayang, teng dalem munajat kali Allah, teng griya munajat kali Allah. Bapak tak modal sekedap. Nyuwun kali Allah, mugi-mugi Bapak saged wangsul. Sebab nek dereng wonten artos wonten iki, Bapak mboten mungkin wonten wangsul. Ora mungkin wani bali menang wis ditunggu teng tukang-tukang teng saking proyek-proyek, sami saking Bontang, saking Palu, saking Aceh sami wangsul kampung, otomatis pada njot bayaran. Ora wani kondur. Dongakaken nggih nyuwun kali Allah. Hari itu juga santri-santri mau pulang, saya matur sama anak-anak, tolong doakan mudah-mudahan hari ini Abah, Umi kali Ibu diparingi rezeki yang lancar, diparingi rezeki dari arah yang tidak terduga. Ini jamnya muter terus. Anak-anak khataman Quran sebelum mereka pada pulang, santri-santri jam 7 malam habis buka, alhamdulillah wonten tiang jujuki duit 3 miliar. Wonten tiang nyarutang dan cash Pak 3 miliar, wonten transfer cash nih. Saged dibagi-bagi dituntun. Padahal waune olah orang wani bali nih karena orang yang bayar tukang. Sebab napa? Lari yatim. Kenapa Gusti Allah memuliakan banget lari yatim? Sebab paling ampuh Pak. Dongane, kebahagiaane niku ngepenakaken awake wong sing ngrumati. Allahumma Allahumma kuwi nek dunya Allah bayar kontan. Kayak ngapa besok na akhirat senengi kulo kali panjenengan nek seneng rumati bocah yatim. Surga sing nang jerone jaluk apa bae semua tersedia. Khalidina fiha abada, dan kita akan di dalamnya selama-lamanya. Allahumma. Ibu jenengan wisani bubar kroyo tindak bidal ngaos malih mriki sebab krana Allah apa krana Afif sing ceramah. Temenan. Ari misal udu nyong sing ceramah ari arep balik maning apa ora? Balik maning. Karena Allah nggih. Karena Allah sing kepripun Mbak Habibah? Karena Allah sing tanpa pamrih. Allah sing nglakoni segala sesuatu wujud ibadah sebab mahabbah. Jenenge wong cinta, mahabbah itu ora bisa diungkapkan dengan kata-kata. Pokoknya yang cinta padamu. Yang cara lagunya kan demi cintaku padamu ya. Kekuranganku ikut denganmu walau ku harus apa? Apa orang kayak gue walau
raga iku lah. Walaupun harus kukorbankan jiwa dan raga. Sing jeneng wong Cina kuwi. Dadi ngomong ditaktutna nyongkon aweh apa tak weken. Oh butuh apa tak weken, tak turuti. Kuwi jenenge wong cinta. Lah ibadah sing cinta kuwi. Subuh wong sing wis krana Allah karo urung krana Allah beda. Nek wong wis lillahi rabbil alamin temenan, anu ora kang metok sing lillahi ta'ala ya. Anu jon teman tekan ngati kowe. Mbok arep merem jam 4:30 tetep tangi. Gimana? Mbok arep merem jam 4:30 maya subuh ya mesti tangi sebab mahabbah sih mak krana Allah. Tapi nek ora mahabbah ora krana Allah lah bara-bara kok subuh tepat waktu. Wong lagi ngasar bek kepengen. Sesar kepriwe? Asar kok ngasih kepengen, mau jadi kebangetan banget. Sebab napa mboten krana Allah. Kita sudah punya janji setiap sholat, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh ya Allah, uripku matiku ibadahku salatku nggo panjenengan. Nggo jenengan tok ya Allah. Ya wis nggo jenengan tok ya Gusti Allah. Selama kelanjan ibadah belum karena Allah, maka kita termasuk golongan orang yang ingkar dengan agama Allah. Ingkar kali agamane Gusti. Wong nek sampun niat karena Allah, perkara susah niku dadi mudah. Nek wong wis karena Allah, mbok arep rasane asin, tetep mengilat pas. Nek wis karena Allah, ornana cerita ada uang abangku sayang, gak ada uang abangku tendang. Ornana cerita kayak gini. Nek wis krana Allah, ornana cerita pilihan lurah dadi cerah. Nek wis krana Allah, ornana ceritane wong wis maaf kok dijaluk maning. Nek wis krana Allah, ornana ceritane gelem nyorok badian lemahe batire. Nek wis krana Allah, diutang ditagih mesti ora jengkel. Nek wis krana Allah, ora mungkin arep goleng ibadah salat awang-awangan. Gini apa mboten? Gini mboten? Ya kisah ngomong cerita tapi mandan rahasia, jangan ngomong siapa-siapa ya. Jangan ngomong siapa-siapa. Yakin jangan ngomong siapa-siapa ya. Dong zaman nyong isi jomblo. Bisa nyong rong minggu ku sing lamaran wong 17. Ana waktu rong minggu ku 17 mipil rong minggu 17. Temen yakin dong ajune bakal iki maning. Pada waktu itu yang 10 saya tolak mentah-mentah di awal. Kenapa kalau langsung tolak? Karena saya lihat profilnya, biodatanya mereka bujang dan duda. Loh, berarti Mbak Afif ora gelem karo bujang karo duda mboten. Saya tidak mau menikah dengan bujangan atau duda. Karena saya hanya mau menikah kalau poligami. Sebabnya kalau awit ceramah niku kelas 3 SD wae. Jadi sudah dari kecil waktu saya itu yang 12 jam milik saya, yang 12 jam milik umat. Kadang malah yang buat umat lebih. Langger nyong duwe bojo kok bojone nyong siji tok nyong tok. Nek nyangger nyong ngaji lah ngasih nyerepi ya. Sedangkan ngaji kan hukumnya wajib wis iki lho, wis ora bisa diganggu gugat, ya ora bisa. Anis pegaweane kaya iki kon kepremane wis ora bisa, ora mungkin. Kon prei ngaji ora mungkin. Dadi nyong kudu duwe bojo sing duwe syarat liyane. Iki lho. Nggih. Jadi saya hanya mau menerima lamaran laki-laki yang sudah beristri atau istri yang melamar untuk suaminya. Jadi 7 orang yang saya terima, 4 itu suami beristri, yang 3 perempuan yang melamar saya untuk suaminya. Ketujuh-tujuhnya semua kalau paringi pertanyaan yang sama. Kenapa jenengan mau dijodohkan dengan saya? Sing lanang karena lanang-lanang niku kabeh dijodohkan perjodohan. Sing istri tak takoni, kenapa jenengan purun menjodohkan suami jenengan kali kula? Karena otomatis nek jan purun jodohna bojo jan kali kula, jenengan akan menanggung semua resikonya. Nyong wis nang batin wis azam karo keluarga. Pokoke nek wong 7 ana sing semur pas karo karepanku tak tampa. Napa karepe kula? Kudu ana sing jawab krana Allah. Nek jawabane ora krana Allah, ora tak tampa. Akhirnya 7 ke jawabane macem-macem banget turun jelek. Ana sing jawab nggih kula purun kali Mbak Afifah wong piyantune lemu ayu. Lah lurae besi patine ket mau. Tak tolak men. Ana maning sing ngendikan jare nggih ketingane soalnya Mbak Afifah niku manakan. Khusus nya percetakan bocah apa? Ora tak tampak. Macam-macam warna-warna jawabane. Di antara
7, 6 sudah menjawab, ada 1 perempuan yang belum jawab sampai sehari. Jadi nanti 5 dina orang jawab, sing ibu-ibu niki. Akhirnya kula tanglet kali wasitoh kali ingkang nglamaraken yang jodohkan Pondok Pesantren Al-Fatah Banjarnegara. Gus, dos pundi niku kok ibu kok dereng jawab nggih. Coba-coba sekedap kula taken. Akhirnya ibu ngabari kula, WA teng kula, nyun sewu mi ngapunten kula dereng saged jawab asbab bapak dereng kondur tesih teng proyek. Mungkin menawi bapak sampun kondur insyaallah bapak badhe jawab piyambak. Menawi kula sing jawab ajri kirang mantep sebab ingkang badhe ngagem kan mungkin bapak sinaosa kula ingkang jodohaken. Lajeng teng mriki kula matur, nggih ngenjinge kondur niku kapan, Bu? Belakang sudah banyak yang antri. Lah ngerti kirane arep ora genah nyetak napa liyane maning ngene sakit banget kandidate sing urung tetes. Dan repot dadi wong ayu repot banget yakin. Nyono ora kena kesuwen nganggur yakin temenan. Akhirnya wekdal niku kula matur kali Guse, Gus ngoten mawon ampun niki lah anu perjanjian mawon. Nek dinten ngenjing kok kula mboten angsal jawaban nggih, kula anggap niki selesai. Mboten dilajengaken ta'arufe. Sebab ngapunten niki tesih wonten ingkang ngentosi kula ajri malah mungkin melasi sing liyane sing tadi kan melas. Akhirnya teng mriki Guse ngendika kalih Bapak kalih Mas niki si fulan niki lah kandidat niku. Akhirnya dinten ngenjing temenan paringi jawabannya kayak iki. Jadi liwat telepon kula nggih mboten gadah nomor niku, kula nggih mboten ngertos tiange kados napa. Liwat telepone Guse sami sidang teng mriku. Ibu kali bapak sami lenggah teng dalem Guse teng Banjarnegara, kula mirengaken liwat telepon. Ngendikane kados ngoten. Ngapunten Gus, nek kula ditangleti sebab napa purun dijodohaken kali Mbak Afifah, kula bingung. Nek ditangletaken kok perihal sebab dohir. Mergane angger sebab Mbak Afifah ayu, kula gadah bojo be ayu banget. Ibu niki wah ayune luar cantik sekali. Kapan-kapan adolan ngono tidok ki lah. Ayune pol karo nyongnya ya ayu kana lah. Anu kana dingin timbang nyong. Ayune pol, cantik bu wong niku mungil mincis, ayu banget. Ya kayak nyong tapi cilik, kan ayu banget. Nyong udah muda ayu maning cilik kan. Nah, akhirnya teng mriku beliau ngendika, cuman onten setunggal hal sing menurut kula pas kalih pengangen-angen. Sudah semenjak 7 tahun yang lalu wong omah istri beliau menawarkan kula ken garwa malih. Kula selalu menolak. Tapi karena ngedreng pada saat niku beliau ngendika menawi kok badhe mboten purun garwa malih jatane yang ngancem lah wonten perkawis ingkang damel mboten pas teng ati kula terus kula matur ya wis mak nyong gelem bojo maning ning syarate kok kudu golekna nyong bojo sing bisa nglairna nguripi penghafal Quran go manggon nang omah kene. Angger kok bisa golek nanyong bojo maning sing teyeng nglairna dzurriyah lan ngrumati bocah-bocah penghafal Quran nggo sangu mati nyong besok nang kene nyong gelem. Tapi nek ora mending ora usah. Lah kabaripun Mbak Afifah purun diajak berjuang teng mriki. Insya Allah nggih saged ngikhtiaraken mampu untuk tumut berjuang teng mriki nglairaken lare-lare penghafal Quran. Mongko kula purun dijodohaken kali Mbak Afifah mboten mawah kula pinanggih ngertos piyantune. Asal panci purun diajak berjuang teng mriki sareng-sareng kula nggih purun bismillah. Ngoten. Kan krungu alasan kene ngatine berdebar-debar ya. Kaya niki mboten cocok ki karo pengimpene nyong iki. Akhire kula matur, nggih menawi panci kados ngoten nggih ditampi mawon Bu, kula matur kali Ibu. Ibu niku wis ngewehi kaejane rambu-rambu. Apa arep ora weruh wonge dhisit? Mboten perlu. Pikire nyong wong ibune Bayu kaya kan ora mungkin bapak kalah banget kan ora mungkin niki. Masa yen wong ayu kaya goblok temen nek ora teng milih kan ora mungkin. Akan tetapi banjur dinang esuk arep akad nikah
weruh surat-surat uli kabar jebule wonge wis tua banget. Jadi ibu niki yuswane 37, bapak niku seniki maksudnya siki kowe nyong selawe tahun, ibu 37, bapak kawan doso setunggal siki. Berarti pas zamannya nu bojon jejoben kan ono sepiyik banget gini mboten. Biyunge kula belairan 78, niki calon suami kula wekdal niku lairan 81 kan karo biyunge bekacek 3 tahun. Akhirnya kula matur kali ibune kula ngendika kali kula, kepriwe kiye? Lho yo kepriwe mriku? Ya ora mungkin ditolak kok anu garing esuk. Lho yo kepripun niku. Akhirnya dalu kula nangis kula matur kali Allah, ya Allah kula pun nampi krana jenengan. Maka monggo jenengan tanggung jawab. Nek ngantos mbot onten mboten senenge teng ati kula nyon tanggung jawab kali panjenengan. Tulung damel kula seneng terus kali tiang niki unggal dinten. Sebab kula pun nampi krana jenengan, maka kula nggih kepengin tresna kali tiang niki unggal dinten krana jenengan. Borong temenan puk ketemu. Jebule wong karo lurah kene ato Banjar kene ya ato. Bisa wonge putih, dhuwur, irunge dawa kaya landak, alise kandel, sugih duit maning. Masya Allah. Emane luar biasa. Lah, dan hikmahnya di sini, Pak. Inti dari kula cerita adalah kami kan poligami. Istrinya bapak kan 2, tidak hanya saya, ada ibu. Sepanjang perjalanan pernikahan, saya dengan ibu, dengan istri pertama tidak pernah ada konflik, sama sekali mboten wonten konflik, tidak pernah. Mau umai bareng, unggal dina ketemu, tidak pernah. Terus kepriwe golek jatahan sore kepriwe? Pengen tahu aja loh. Jadi ya onten dewek lah. Jadi ada, jadi jatahane ya sekuine mawon sekersane bapak. Jadi nggak pernah ada sekersane bapak. Jadi nggak pernah ada sing kepripun. Misal ge siki kan jatahe nyong asline siki jatahku ge. Tapi mau nyokinan kene ngemirika. Jadi makin iki ya gentenan disit ya. Jadi nyeret-nyeret kaya mau pada pangkat kan nonton tamu saking Padang. Nggak mungkin saya pulang untuk nunggu tamu. Bapak ngendika salah siji ana sing nang omah sebab ana tamu. Nggih mesti ibu sing nang dalam ya kula matur ibu rin ki teng dalam nggih. Nggih mboten napa-napa Mi, ngapunten. Malah beliau ngapunten ya Mi anu jatahi Umi malah mboten napa-napa Bu. Mboten napa-napa. Lah terus monggo golek nyarutan kepriye ya gampang Bu, sahur Bu. Biasa anggar lagi kali kula wis keliwatan waktu ya Mi disarutang Mi ngoten biasa. Tidak pernah ada sama sekali betul ada konflik, betul pernah. Nek kali suami namine yang jejodoh mesti nonton ora pase. Tapi nek kula mboten nonton pase kali bapak, kula wangsule teng ibu. Nek ibu mboten pase kali bapak, ibu kondure teng kula. Jadi masya Allah tidak pernah sampai keluar dapur masalah juga tidak pernah karena memang saya dengan ibu wis masya Allah doakan nggih mugi-mugi paling istiqomah nggih. Ini tidak mungkin terjadi nek mboten krana Allah. Sebab kami sudah berdua bertiga niatnya semua karena Allah. Ya orang mungkin harapan apa-apa, padahal poligami ini perkara angel Pak, zaman bojo loro bojo siji jelek banget rasane kok kemeng gini mboten. Tapi tidak pernah ada konflik sama sekali. Mungkin ada yang bertanya-tanya, lah orang mungkin kayaknya lapak anak wong lanang sing bisa adil. Tidak ada suami yang bisa adil Pak. Yang ada suami yang mampu mendidik istrinya untuk pandai bersyukur. Alhamdulillah suami kami setiap waktu, setiap ba'da sholat, setiap hari mengajari kami untuk jadi istri yang selalu bersyukur. Dengan kami bisa bersyukur, otomatis sepira pun jatai dewek mangguah nang wong dia rasanya kurang, nang kene tetap cukup. Sebab syukur. Maka aja tiru-tiru, karena ini bukan percobaan. Nih Pak nggih, ngukuri Pak Lurah kontur nembung ora kena, bukan angsal. Kalau tidak ada asbab yang syar'i, jangan jenengan berani-berani. Ini hanya dilakukan oleh profesional, ya Bu nggih. Jadi masya Allah. Jadi mungkin asing matur lah no wong bojo loro terus itu hal biasa itu yang paling empet-empetan bojone siri tidak. Kami nikahnya secara negara, jadi ada sidang poligami di pengadilan, nikahnya akan nikah di KUA juga bertiga, sidangnya di poligami juga bertiga.
Masya Allah. Nek kapan-kapan kepengin pindah nggih, kapan-kapan teng Banjar nggih. Napa kapan-kapan Mas kula ngaos teng mriki jane mon mboten wonten tamu, kula pangkat kali ibu kali bapak, tapi karena wonten tamu terus menawi kapan-kapan lah ngerti nggo maning nang kene ora ya sorry lah tuh. Ngoten. Jadi semua harus krana Gusti. Perkara sing mau susah bisa jadi mudah. Syaratnya harus krana Gusti Allah dalam segala hal. Dadi lurah ya krana Gusti Allah, dadi petani krana Gusti Allah, dadi pedagang krana Gusti Allah, dadi PNS krana Gusti Allah, dadi pengangguran krana Gusti Allah, dadi tukang son krana Gusti Allah. Maka dengan wis krana Gusti Allah dadi tukang son ora pati mikir nemen kudu dibayar sepira-pira lah. Bismillah mung anu nyung harga pengaji iki karo ngaji lah krana Allah. Bisa mengko baline diwehi luwih akeh malah. Diwehi luwih akeh. Tukang kedange barang wis krana Allah, wis krana Allah. Kabeh tak lakoni krana Allah. Ora susah mawon njaluk udut, ora sama njaluk apa kok bali bisa diwehi rong slop. Umpama sebab krana Allah. Oke, Bu? Siap? Mugi-mugi paring istiqomah. Allahumma. Niku sing pertama, termasuk orang yang kalah nggih menika tiyang sing ingkar kali agamane Allah. Lah nomor kaping kali, tiyang ingkang sami rusak imane, rusak hatinya. Orang yang kalah itu yang bagaimana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, yakni orang-orang yang senantiasa mamang dalam ibadah. Bu, wong sing kalah niku tiang sing mamang. Mamang niku napa? Mamang niku napa? Ragu-ragu. Angger jenengan pirsa wonten lagu saking Wali Songo niku sing suwarga tansah mengalawani sing kuat imane lan becik amane rikala urip ana dunyane ya Rasulullah sallallahu
aja mamang, sebab mamang niku godane setan. Swarga niku pun disiapakan nggih sinten mawon, kejabat tiyang sing pada ora tahan goda. Mending wong anu donya niki kaya segara. Wong nang segara ngelangi, maju ketemune ombak, mundur ketemune ombak, ngiwe tengen ya ketemune ombak. Dunya kan nyewe. Rika mau arep mlayu maring bagian ngendi asal jenenge dunya, isine goda. Mulane kathah cerita kaji kondur mboten mabrur sebab napa? Kenang goda. Mending godaan sing kan warna-warna ya wujude ya. Ana godaan setan sing wujude makhluk halus. Ana godaan setan sing wujude pupu halus. Ana godaan setan sing wujude gepeng dina-dina dilus-lus. Napa niku? HP. Masya Allah. Mulane anggar pada bali reunian pada guyang-guyu dewek kuwi lho. Gara-gara niku setan gepeng sing dina-dina dilus-lus. Ibu aja mamang, sebab mamang niku kudune setan. Belajar dadi wong sing mantep. Dadi wong sing teguh cekelan waton, aja waton cekelan. Tapi teguh cekelan waton. Cara disebut diben teguh cekelan waton ben boten mamang. Fi buyutin adinallahu wa turfa wa yuzkara fiha ismu yusabbihu lah. Dimanapun engkau singgah ilate aja mandek wirid. Dimanapun engkau singgah aja ngatik mandek jenengan deres Al-Quran. Dimanapun jenengan singgah aja kelalen buka Al-Quran. Ora bisa maca minimal buka. Lha wong ora teng maca buka wong apa? Panjenengan uli ganjaran nurun ala nur. Panjenengan uli ganjaran muhasabah. Otomatis orang teng maca ngger seneng buka, pas lagi buka jenengan dadi kemutan dosa. Ya Allah, perintahin jenengan semene akeh seprapat bingung urung teng lakoni. Aja maniko kabeh. Sebab urung teng maca wong nurikam buka otomatis pas buka ya Allah. Wis semene tuane kok maca Quran teyeng ora ya Allah. Otomatis begitu. Gimana? Berarti orang buka kok orang masalah. Jenengan wudu, jenengan sholat bersolat buka Quran. Mau maca gedrik benyong blur mripate kon maca Quran ora apa-apa ora usah dibaca. Jenengan buka Ali Imran karo maca Qul huwallahu ahad ora apa-apa wong apale kuwe. Jenengan buka ke An-Nisa maca Qul a'udzu birabbin nas ora masalah wong ana apale Anas tok. Ora apa-apa. Jenengan buka kalimat suratan sing jenengan apal, jenengan buka kalimat wirid sing jenengan apal. Jenengan akan dapat pahala sama seperti orang yang sedang belajar baca Quran. Allahumma mugi-mugi paring tambah istiqomah. Allahumma. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, sampun setengah kali nggih. Mugi-mugi kalih perkawis niki saking jenengan lampahi kanthi istiqomah ana 17 wis tak wae loro ya. Kurangi ngundang ping 15 malih. Saderenge kula tutup kula badhe ngaturi pesen yang pertama dumateng Bapak Ibu sekalian, monggo menawi gadah lare usia 7 sampai 19 tahun, 20 tahun pada ngersakaken mondok temu pesantren, kami membuka pendaftaran santri baru gelombang 2 nggih di pondok pesantren kami, pondok pesantren Tahfidzul Quran Baitul Khodam Andalas. Terus pilih pirsa Andalas FC lah niku termasuk pondok pesantrennya juga di Andalas Banjarnegara. Jadi di Desa Kayu Ares Kecamatan Pagentan teng Gunung nggih. Kapan kapuri panjenengan tindak teng Pagentan monggo pinarak teng Kayu Ares nggih. Jadi wong kula saking mriko, mulane dangu banget karena memang saking Kayu Ares. Kayu Ares niku teng Banjarkota niku kirang langkung 40 menit sampai 1 jam. Mene ngrasakaken putra-putri sami ngaos teng mriko monggo. Ngajinipun napa? Ngajine nggih alat hafalan Quran lajeng khitobah. Jadi kami santrinya wajib bisa ceramah. Alhamdulillah santri kami ada banyak yang masuk di aksi Indosiar. Ada Leni sing wingi tereliminasi niko santri kami. Ada Hikam niko nggih santri kami. Alhamdulillah ada yang menang, Ustadzah Rena Reni dan Alif. Jadi Rena Reni niko murid saya di Rumah Dakwah Nusantara. Jadi pesantren kami ada Rumah Dakwah Nusantara. Rena Reni dari Bandung dan Alif Silvia dari Pati. Alif Silvia niki hafidhah. Jadi seluruh santri kami, murid kami wajib sakit ceramah, sakit khutbah. Jadi Bapak, alhamdulillah santri kami kemarin ada yang juara 1 tingkat nasional di Aceh, RRI yang mengadakan lombanya, Mukhtar dari Bandung, alhamdulillah. Jadi semua santri kami didik wajib bisa khitobah bin medal atas ustadz-ustadzah. Biayanya pinten le mondok? Gratis, sing bayar Gusti Allah. Nggih, menawi ngersakaken sekolah, monggo sekolahnya ada SD negeri, ada SMP negeri, ada SMK.
SMK itu kejuruannya apa? Ada kesehatan. Jadi SMK-nya kesehatan, monggo. Jadi SMP negeri, SD negeri dan SMK. Menawi mondokipun gratis, kalau sekolah monggo biaya sendiri kecuali yatim piatu. Menawi yatim piatu kami bebaskan biayanya. Monggo mungkin Pak Lurah pilih wonten warga mriki kang badhe mondok teng mriku silahkan dalam persilahkan. Ora susah mikir misal Mbak Afif teng mriki wonten lare Kalidoso badhe mondok teng mriku tapi bingung mrikone kepripun saya mboten gadah kendaraan tak jemput nang nyong. Nang baik, nggih. Jadi santri kami kemarin ada dari Bumi Ayu, memang mereka nggak punya kendaraan, ada 4 anak, yang penting joget ke terminal, dari terminal kami jemput sama bis pondok untuk naik ke Kayu Aras. Jadi dijemput kalau yang penting tujuannya teng terminal mawon, terminal Banjarnegara mangke tak jemput pakai bis pondok. Ngoten nggih. Mugi-mugi diparingi istiqomah saged pinanggihan, saged sarang-sarang putra wayah panjenengan berjuang teng mriku. Allahumma amin. Monggo ampun sami kundur nuwun inti pengawasan teng doa sarang-sarang mos doa, mudah-mudahan doa kula njenengan tansah Allah kabul, mudah-mudahan dinten sak menika Allah lebur dosa kula kali panjenengan, mugi-mugi dinten sak menika Allah dadosaken kula jadi golongan tiyang sing menang, Allah tampi puasa setunggal sasi teng bulan suci Ramadan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد الذاكرين حمد يغفر كيف منزله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك أستغفر الله العظيم من كل ذنب العظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين يا إلهي يا كريم اغفر ذنوبنا وبجاه المصطفى الله فرج علينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات مؤمنين والمؤمنات وبالأخص إلى قرية بوم كانل اللهم صل على سيدنا وعلي حاجاتنا اللهم انا نسالك سلامة في الدين وعافية في الجسد وعزة في العلم وبركة في الرزق وضبطا قبل الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا تصغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أستغفر الله العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وأفوض أمري إلى الله والله بشير بالعباد أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله يشفع لنا يا حبيب الله يا نبي الله يا محمد صلى الله عليه وسلم يشفع لنا يوم الزحام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sugeng bener, sugeng ibadah, sugeng pinanggih malih, lepatipun awal tebuka akhir diagungi pampunten. Wala afu minkum ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.